Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Rahayu Sagung Tepati. Pada malam hari ini kita ada di makam Mbah Batu untuk acara tasakuran atau selamatan acara saparan. Oke, Polo. Ingin tahu satu persatu acara saparan hari ini bersama Abah Somad, dan kita bersama teman saya, sesepuh saya, ada Romo Aryono Rahayu, juga ada Romo Satukan Rahayu, menyatukan rekan-rekan. amin. Amin. Dulur, salam seger waras. Dengan channel Ngobrol Bareng Mbah Darmo. Ito maraton makan rezeki namun apa tidak dan sedaya iki ingkang sampun wonten alamat wonten alamat Rasuki Asmoroko Pangeran Rojoyo Asmoroko sedaya para suci mukmin sedaya kawula sanduri bumi purki lan sedaya kita matur wonten Assalamualaikum Polo. mboten nenten aku Ini acara selamatan sapar ya Cak yo. Saparan. Awal sapar yo. Mengawali saparan bersama keluarga besar Abah Abdul Somad. Ini dulur Priyanto, dulur. Nggih, Polo. Saya mau tanya dulu, ini acaranya acara apa? Begitu langsung kepada beliau narasumbernya. Hai, Jagong bareng Ki Darmo. Jadi ulan sura sapar mulut Nggih. kadulan sing wigati. Nek wis intine ulan wigati nek kaya awake dhewe pendel-pendel wong Jawa. Ya kudu ngerteni Jawane. Nggih. Ngono lho. Berarti nek sing durung ngerteni teko iku. Lah iku berarti Jawane ya sik durung Jawa temen. Setengah Jawa ngene nggih. Iku. Lah mosok aku wong durung ngerti Jawa. Lah, nggih. Sing Jawa kok malah sing akeh klutangan iki. Lah nggih. Lah iki ayo mamula saiki Nusantara wis mulai kate bangkit. Wis mulai kate bangkit ngrembuka. Ngeleluri budaya adiluhung. Para leluhur iki ayo dilestarekno temenan. Lek ate ana wong ngomong jarine anu nang budaya adiluhung iki nang para leluhur jare sirik kon metuki aku tak tapukane sandal cangkeme. Masuk. Iku krana kabeh iki nek gak ana barokahe para leluhur, para sesepuh bini sepuh aji sepuh, awake dhewe gak ngrasakno ngene iki. Ngono lho, tapi aja sampe keliru ucap. Nek manembahe kabeh nang Gusti Kang Maha Kuwasa. Nang kang duweni urip, Kang Maha Urip ya apa besok kaya awake dhewe iki ero iso jumeneng kang papak tepak utawa iso tumapak. Lah urip iku iso dadi urip sing langgeng, urip ana abad, alam abadi, asma iku tetep gegawa sing apik. Mangula tuntunan Jawa iki sakjane wis ngekeki penget. Ngekeki pituduh nang anak putu iki, karek ngerti apa ta ora. Lah cumane para leluhur wis kare maesane tok, digawe sepele, digawe musyrik. Lho, lah lek ana ngono-ngono iku lho biyen. Apa awake dhewe iki iso kelakon ngene iki lho. Ngono lho. Nggih. Lah nek wis ngene iki lho, awake dhewe napak tilah leluhur ngene iki. Ana sing leluhur meso-meso ta. Oh, bayar pajak le, rebut wangkit le, lah gak ono sih. Lah iki lho. Tapi akeh-akeh anak putu sing kurang ngerti. Teni. Oh jarine masih ngene iki.
Aku bersyukur krana bendina iku ya. Aku yo mangan sari-sarine bumi. Lho. Yo liwat sari-sarine bumi, liwat sari-sarine geni, sari-sarine angin, sari-sarine banyu lho. Iki kudu diakoni. Lamun ora ana ngene iki gak bakalan ana aku karo awakmu. Lho, ngono lho, gak bakalan. Lah mangmulo nek wis iso nemokno temenan iku gambaran iku menungso ku yo alam, alam iku yo menungso. Menungso tanpa alam gak mungkin urip. Ngono lho. Alam tanpa menungso gak iso muni. Ngono lho. Kudu hati-hati. Sakjane masih aturan Islam aturan apa? Sakjane wis disusun golek klep kok wong Islam iku kulite. Ngono lho. Islam iku kulite, hakikat iku isine. Lah ngono lho. Lek perkara makrifat wong kabeh ku makrifat, krana kabeh ketok krana melek, nek gak melek gak kira ketok. Ngono lho. Iku wis makrifat. Lah coba awakmu tak kei contoh mlayu nang jedhik nang embong ngono meremone engko lek gak dalan kapan. Iku mangkono kudu dipahami. Nah, ojo pisan-pisan anak putune leluhur, anak putune opo. Ojo sampai rebutan. Ayo bareng-bareng belajar. Aku dhewe yo belajar supaya besok kesasar sing ngrasakno rasane dhewe-dhewe. Saumpamane padha mek aku ngombe kopi apa sing ngrasakno awakmu. Lho, para sesepuh, para pini sepuh, adi sepuh biyen iku ngekek contoh nang anak putu sing kaya ngono iku supaya anak putuku ngerti krana urip iku nek cara tetanduran nunggak semi. Ngono lho. Mangmulo aku nggawe falsafat iku guyub rukun gotong royong. Ayo eling kelawan kaenan, aja sok nyepelekno barang sepele. Barang sepele ku sok miceti. Lha lho. Apa ono ceritane wong kelilipen sakmene? Gak ono, gak njaluk tulung kancane. Lah ngono lho. Kelilip sing bahaya iku sing nemplek-nemplek di lebu lho sok miceti temenan. Yo, kudu dielingno. Elingno yan bayan, elingno yan. Napa lelakon kula lan panjenengan sedaya ingkang sami lampahi piyambak-piyambak mangke jenengan nggih jenengan raosaken piyambak-piyambak. Nggih. Krana kumpul wonten panggenan iki inggih menika kula nggih tasih emot eling dumateng para pitunjuke para sesepuh-sesepuh rumiyin kalih Mbah Buyut kula. Inggih menika kula niku namung sederma nerusaken napa budaya adiluhung, budayane tiyang Jawi, nggih budayane tiyang Kapitayan, budayane tiyang Islam nek sing pun lungguhe ten hakikat. Masih tiyang Islam nek sing tasih lungguhe ten syariat, akhire dia dereng paham lan memahami. Lah mamula nek pun enten sampah enten ngeten iki sampai dian. Niki sakjane kitab sing asli nggih niki. Sing didamel taske nggih kitab niki seneng kitab tulisan. Nah, tapi kitab tulisan iku lah niki lah aleme anune alam kitab alam kalamullah. Lah kitab ngeten-ngeten niki kitab alam kalamukallaf. Ciptane menungso. Ngoten lho. Nek asal pemulane nggih niki. Terus akhire kali para pini sepuh nalika rumiyin tasih jamane Jawa Dipa niku diserat cara tulisan. Nah, diserat cara tulisan anak putu saiki wis gak iso maca. Ora ngerti karepe.
Ngono. Dadi kudu jelas, kudu gamblang. Nek aku wong ora medhit. Lha ngono lho. Tapi sesuai karo kepahamanku, karo perjalananku, kepahamanku. Lho. Lek sing paribasane kurang paham oleh takon, bisa debat. Tak jawabi. Ngono lho. Tak jawabi. Ngono lho. Supaya apa sih? Cek ora gampang sasar. Mamula menungso iku aja pisan-pisan kucing ngelulang macan. Nah, nek iso macan ngelulang kucing. Nah, ngono lho. Iku. Dadi ayo kaya awake dhewe ngene iki lho. Iki wong mukmin kabeh. Iki wong mukmin. Ya ngono lho. Mamula diliwat karo budaya adiluhur iki, diliwat budaya. Nek budaya bisa menyatukan bangsa, bisa menjadi daulat. Ya ngono lho. Tapi lek agama gak iso, sebab rebutan bener karepe dhewe. Ya ngono lho. Sapar. Tapi di dalam akidah kita, sesuai dengan kepahaman kita liwat dari Islam, ya jangan sampai nyimpang dari Islam karena yang dipahami itu. Ya ngono lho. Supaya gak dadi perselisihan. Sing paham Buddha, ya monggo wong jane pahame nek kono. Nek koyo ngene-ngene paham Islam, ya tetep liwat akidah Islam. Mamula sampai tak critakno bolak-balik nek kepengin do swarga, bakti ana wong tuamu wedok. Lah nek kepengin paham akhirat, ya apa sing dilakoni Nabi? Ayo diterapno. Supaya besok ana alam akhirat. Nemu apike apa apike esmo. Satu contoh tak gambarno nang Agus. Saumpama sik arep iki apa? Menawi sampun niku sampun tumapak melampah jothok gumathok inggih menika saged mila